Kaya wong kethek tangan karo sikile padha cukate. Wadya ngalengka padha sumingkira. Raden Trinitra kang bakal nyirnakake wanara iki. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon nerikin sanging sang malih kandung sang Trinitra kang magut ana ngarananggana Trikrama ana kaelokan ing bathuk medal mripate setunggal mripat kang medal saking bathuk hamandeng barisaning wanara pamandenging netra mijil dahana mangalat-alat ngobar dhateng para pragusa geger barisan para wiranda. Lahono kaelokan. Jaya Anggada, nuwun kula Kyai Watih. Iki salah sawijining putra Ngalengka. Triwikrama ngetokake dahana nanging kok genine metu saka bathuk. Maune mung sak pelik bareng kobar dening angin ngombro-ombro ngobong barisan wanara. Lajeng kados pundi? Dina iki aja mundur nanging ya aja maju. Ngupaya pandhelikan sawetara. Aku bakal sowan marang Gustiku Raden Laksmana ngaturake lelakon iki. Kula rantos wonten mriki Kyai Watih. Sangsaya dalu warara sabyara kang lintang kumedhap tiste sunyo tengah wengi lumrang kandaning puspita karengyan ing putyanira Sang Dwijawara mbrengang lir swaraning madu prangta manung sungsarining kembang Ramingge nyemanggun Bandawala Pati
Para prajurit Wanara lumawan tanding kelawan wadya saking negari Ngalengka. Nalika samana wonten senopati kekalih ingkang sampun gugur wonten ing Rananggana. Nenggih Raden Dewantaka lan Raden Narantaka. Pejah dening kridaning Sang Jayawanila dalah Raden Jayawanggada. Murina Raden Trinetra sigra magut ing palagan ngedalaken pengabaran arupi dahana medal saking netra ingkang wonten ing pelarapan. Hangobar dhateng barisan Pragusa. Sakala bubar maut kaya tambak marang ketrajang banjur dipandang. Sigra Sang Anila marintahaken dhateng Raden Jayawanggada. Pindrih mandhegani dhateng para wadya Wanara wonten Sang Jayawanila mintaras saking pabarisaning Ciptarsa Suwan ngabiyantara wonten ngrasaning Raden Laksmana. Sirigek ingkang lumawat nengna kangge nucap ing mangke datan kadhe ingkang wonten madyaning kasatriyan Giri Kestuba. Nenggih Sang Laksmana widagda pinara lenggah kadhep Sang Yarapat Panakawan. Anyarengi malem hari Sukra. Amitang telinging penggalih Sang Laksmana dhumateng lelampanipun ing neraka. Mila datan moko lamun Sang Laksmana dahat keloro-loro jroning penggalih.
panenggih kasatriyan inggih Kestuba. Punika kasatriyan palengganing Sang Bagus kadang nata ing Pancawati ing kekasih Raden Lesmana Widagda. Ya Sang Murdaka, ya Raden Sumitratmaja. Wewangunan kang sarwi prasaja mapan dumunung wonten ing imbanging Gunung Mangliawan. Katingal manglung Samudra Hindi. Dasar papane dom kinayaman kekayon ijem katingal hangrembuyung. Lamun pinuju mangsa mareng kepyur punang riris kataman cahyaning Haruna naratas ora ning sawo Manila. Remu-remu hanglam-lami. Kluwung malengkung mangrengga ing langit. Sinala kadhet lungit datan wingit malah katingal sigit swasana ing kasatriyan Giri Kastuba. Saking kasatriyan ngungak mangandhap katingal lomba ing Jaladriya lembak-lembak. Gulung gumulung kumrubyuk manempuh sila karang. Dat endah edi wimbuh asri madyaning kasatriyan. Gumarenggeng para wiku ingkang samya tetuguran hangidung puja mantra memuji ungguling jerit Sri Rama Wijaya. Lamun kapiyarsa sebawane kadisat padha manungsung marang sarining kembang. Nalika samono wanci gagat bangun enjang. Sang Bagus Raden Lesmana dereng keparang nendra. Dasari amarengi dinten malem sukra kasih. Saisining kasatriyan wungon sedalu naratas. Ing batos samya nyuwun Siyeng Hyang Maha Agung. Mugi paparangan menika Sri Rama kasembadan ungguling yuda. Raden Lesmana satriya agung kang anyalira wadat ing mangke parang pinarak lenggah madyaning puri. Lenggah wonten ing dampara sesemek sutra wilis. Katingal wadana tumungkul kasar hanguririk tandha lamun tandha gentur ing pamuja. Ing ngarsane Sang Bagus kumendheng kuku sing dupa menyan ratus galura samala. Tuwintan kantun sekar staman mungguing bokor kencana pinangka sesuci. Amijipun ngasta lamun ta ing mangke sampun purna nggenya semedi. Nenggih ing mangke sinten ta ingkang marak mangarsa patrap Susila Hanaraga. Tanah sanes namung kajali para Panakawan catur nenggih Ki Lurah Semar. Nala Garing Petruk Smawana Bagong. Nadyan tumung Panakawan parandene katingal samya sabiyan tumring bendara nggenya amangsah brata. Mila tan muka lamun torpat Panakawan sedalu ugi boten kelebetan menapa-menapa. Sampun ta ingkang ambuga nginum kemawon boten. Ing mriki ketingal setyaning Panakawan dumateng bendaranira. Hamung ses ngalecis ingkang tanpa kendel kumendheng ngungkuli marang kuku sing dupa. Sawetawis nyesang apekik mesu puja Brata. Labet sawetawis sang binagus gaya lenggah. Ing
mangke nganti datan nyumurupi lamun to ing Alengka sampun ngedali Senopati sawetawis lenggahing sang apekik katungka sawaning Kapi Jayawanila ingkang abiyantara miring rasaning Sang Lesmana repepeh yayah sata minggah krama lir sata metarangan sawaning Sang Jayawanila katingal lumaksana andhadhap lengkeh-lengkeh angeka padha diwiwiswan mangarsa mangsa sumembah lenggah tumungkul hamari kelukaya kanjema pertala mukane kadodo enggalih sang apekik sigra ngendelinggenyo ambesmi Madupala Daru Candana sigra manembara dhumateng sawaning Sang Jayawanila teka mangkono wijining sabda ingkang dening kawiyos ing lesan
Nemo dawuh Sang Resi Kinan ngupatiya seni-sening praja Ngendra Purayakti Mrih witatanyo harajaning praja Durung sawetara suwi sapraptaning Patih Jayawanila Raden Patih padha winantu karaharjan praptanira ana ngarsaku Raden Patih Jayawanila kawula nuwun inggih Gusti Dateng kadhahat katedha kalingga murda sih panakraminipun Gusti kula Raden Lesmana Widagda. Wangsul kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pepada paduka Gusti kula. Ya Raden Patih Jayawanila wis ndak tampa banget panarimaku. Sira Raden ngaturake pangabekti tumibos padha-padha. Prayoga nwanggoni lenggah Raden Patih. Kawula nuwun kados boten kirang prayogi. Mangke to Raden Patih Jayawanila sami wilujeng rawuh ndika Raden Patih. Ya Kyai Semar wis ndak tampa banget ing panarimaku permbagi saka Kyai Semar. Pangabektiku wae katura ya Kyai. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami, Den. Sampeyan ngebekti dhateng kula. Mugi pinayungan karaharjan dika teguh imanipun kiyat badanipun nggih, Den. Ya Kyai Semar. Weneng tamu, Truk. Tamune Raden Patih Jayawanila. Mbah Kireng. Manembrama kinarya panglipur enggalih kudu nganggo larasing gending wileting irama. Ngono ya kena. Arep nyuwun apa? Coba aku tak malik sarung sik, Truk. Ya, malika. Coba aku arep nyuwun mijil jengkok ketoprak. Aku ki wong cendhek cilik nek nyuwun ya karo sing cendhek cilik. Nah iya nek nyuwun karo sing gedhe dhuwur ya kok malah ngerangsang. Ora bangun. Wah iya. Nano
arep nyuwun tulung karo Mbak Migut. Coba. Depi yang goleng santine truk-truk Truk-truk. Gong aja tak selani, Gong, ndak ngelek-eleki. Aja ngece karo wong rantuwe lumbang tinggo ciplon tiwas kondang rakalakon lakon dak lakon ayo ngeliji minggat ngono dereng dangu rawuhipun Gusti Raden Patih kula ngaturaken wilujeng. Ya nala garing wis tak tampa. Awakmu kok saya kuru. Awakmu kok saya kuru. Inggih. Nembe nglampahi penemban. Welah dalah. Ya syukur manganyi bagya dene kowe melu nglakoni. Aku melu seneng. Kowe nyebut aku penemban ngelingake marang batinku krana aku pancen wis njiwa marang Brahmana. Ning wektu iki aku lagi netepi kewajiban dadi satriyaning praja. Mula pengebang banging atiku besok lamun aku wis rampung nggonku dadi satriya, kepengin dadi pendhita. Kajawi ngaten kula ingin boten kelanti nyebat penemban kalian dika krana kula sampun atin nampi piwulangipun Sang Jayawanila. Oh, iya. Nala garing, mula kowe upama dadi yoga pinter. Amarga kowe titi lan kowe elingan nala garing. Wah anu inggih. Entuk pengalembono garing. Wah, pancen gedhe tapamu, mula jenenge nala garing, nalawati garing-garing. Tetepe kulina garingake ati. Wah anu inggih. Garing nyet teles wis seneng garing kok. Kayak duduhe malah gedhek. Seneng sing bangsa seret-seretan. Ayo wong pancen pekarman iki dhewe-dhewe kok.
Nek kaya aku kene ora kelombiaran ora seneng. Mbagekke ning isih ana swasana pelok. Sinom parijata. Tak pasrahke karo sing handumble dhewe. Coba adikku Tantinah iki. Selani yo nek poso selae diselani, diseni rekaman. Tobat wong iki nek bejo kok sak nyang ndi kok disenengi wong. Monggo Di. Aduh. Ya. Apa kang Lara disampirke mae cerak rang hampirke kaya ngono. Orang karing kapun garing sing tak sengiti nang kene iki lho. Sinom apik-apik mung cekelke kodhok, lebokke jaring. Kuno kuwi. Lah nek sing ora kuno piye? Ora ngading aja lali karo sing peparing. Ya kokean kuwi engko. Lho ngene rak sajake terus eling karo sing kuwasa. Cekelke kodhok lho. Ya wis ben to ya wong pancen nggo isen-isen kok. Monggo Di. Yo Klambi abang diajak ditinggal yo iya gong iki parikan ngono iki malah ngarapi awakmu dhewe ngono kok. Piye ta? Lambi abang suwung untang-anting diajak ora gelem ditinggal gulung koming. Lah mongko bojomu dijak ora tau gelem. Ditinggal malah gulung koming. Ya isih ben mulo nek panjen dijak ora gelem ya ngajak sing gelem lho kok. Jo, kowe iki jenengamu nglalekke ngomah. Kok nek krungu bojomu ora ngrungokke. Kok rame meneh. Dadak ngunggahke gareng. Mongko cipta gareng iki saiki wis mulai. Yo mulai. Tak gigit pedhot kupingmu kok. Adik kaya ngungkuli Rewondo. Malah ngungkuli salahku kae. Ya.
ngetan paling ulon ngono ya ngono malah keblowok. Petro Nun kuwi mau suarane sapa? Kanca estri. Lho, kowe. Dadi kowe saiki wis omah-omah entuk waranggana. Lho mengki kriyen ta? Kanca estri menika ingkang kula werdekaken menika kanca kula estri namung rencang nyambut damel. Sanes bojo kula. Oh, dadi dudu bojo. Oh, napa kula kuwat rabi pesinden. Sing kuat niku adik kula niki lho niki. Adik kula Bagong niki pancen. Iya, tak kira kowe. Nggih sire kula ning gandeng kula pun ngangge kupluk putih. Niku pun sawetara nyingkiri hawa ngoten. Mboten ajeng golek hawa ngoten. Oh, iya. Kalau meneh ora kurang tutuk. Oh nggih pun mboten kirang kala semanten. Iya. Wilujeng Raden Patih. Ya wis tak tampa mbageke nyang aku. Ora ngono kok. Suarane bisa gawe trenyuh ing atiku, keselku ilang kabeh. Ya yen mboten aneh wong ndika niku nadyan wanara nggih pun jiwa ten seni. Iya. Wis kesaken nggih. Iya, ora kurang prayoga. Ngono, Kang. Anggareng mau mijil Petruk sinom saiki malik slendro aku. Ngaturke apa, Gong? Nostalgia, Kang. Lagon gagrak anyar ning sawetara ra ditokke. Apa to? Caping ae lho, Kang. Weh, caping. Iya. Ning tak dung gongen kae. Ha iya, kae jan wis ora metu lho, kok ndak malah lali lho. Ya coba ayo. Diaturake caping ya perlu lho mungguing wong sing lelungan. Kepanasan iso kudung caping, kodanan iso kudung caping, yang sawah nganggo caping. Iya. Coba ayo diaturke, Gong. Dasar pancen asale kejawen
Agung, wila. Bareng aku krungu tembung caping. Aku banjur kelingan nalika jaman nderekake Raden Anoman. Nalika dinuta mampir gawa windu. Ketemu kelawan si Sayem Praba. Biyen lelagone ya iki lagune anyar ning wis suwe ora diwetokake. Kok kepenak? Pancen jane malah penak le dhisik-dhisik niku. Laras. Sakniki greget sing akeh niku greget. Ayo. Wah. Banjur pulih otot bayuku bareng aku kurung lelagon caping iki. Lah nggih. Ra nggih wilujeng Raden. Ya, antuk pamujimu slamet tekaku. Raden Patih Anila, nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh. Sawise satata anggonira ngabiyantara paran pawaratan Raden Patih anggonira kadhawuhan rumeksa katentremaning pasanggrahan Suwelagiri. Miyat langening kalang yuwan gelar pandamuncar. Tinlon lirik konang surem sorotetan padang kasor lan pajaring. Nuwun-nuwun Raden keparenga kula munjuk atur. Nalika ingkang abdi kadhawan ngreksa katentremaning pesanggrahan, kekelempaan kalian para kadang prajurit wanara. Kedadak ing palagan sampun wonten senopati ngedali Atmajendra ing Alengka ingkang dipun pangrasani dening Raden Trinetra. Duh Raden, nalika semanten sangya para wanara sami tumandang. Pangestu paduka Raden, kula dalah jaya anggota saged mejahi putranipun Prabu Dasamuka ingkang kekasih Raden Dewantaka lan Raden Narantaka. Namung kawuningana sareng Raden Tintreng madgut wonten ing palagan ngedalaken pengabaran Dahana mangalat-alat ingkang tuwuh saking pelarapanipun Raden Tinitra. Punang Dahana lajeng nempuh biat dhateng barisaning wanara. Raden, kathah wanara ingkang dumugi pecah awit saking pengabaranipun Raden Trinetra. Nalika semanten barisan kula pasrahaken jaya anggada. Lajeng kula sowan ngrasa paduka Raden. Nun inggih, baris kiwala Raden, estanipun kula mboten kuwawi. Mangsulaken dhateng pengabaraning Raden Trinetra. Tongtang ning samudra ing langut tanpa pagut. Lan kanang koso kataman iwang arko Ucwalaring yekono mandi paning kangrat Kumeling kayane ro nyong swani teng nusa Karining cono miwang pawala kula ya ana rumawa brahma
Ya jagat Dewa Bathara ora nyono lamun to ing palagan wis ana senopati ingkang ngedali yen mengkono Raden Patih Jayawanila ora susah padha melu cawe-cawe ana kawan mara tumuli derekno aku daya aku bakal merpeki sepira kadigdayaning Raden Trinitra. Suwawi kula derekaken. Ayo truk nyang paperangan truk. Ana senopati Gong. Ya ndang mangkat rene, Kang. Lumaksana Raden Lesmana Widagta miyos saking madyaning kasatriyan tan kantun kadheraken repat puna kawan catur nenggih Semar Nala Garing Petrusmana Bagong Semambung Sang Jayawanila kedadak ana madyaning denda catur madya tengah denda dalan catur papat ana tengahing panapataning marga kacel kuthak lampahing raksasa barisan saking negari Ngalengka ing mangke dupi wuninga dhateng kumelibating Sang Lesmana. Sigala hangawe wadya raksasa. Pating baling kerah pating gaten bungsuling para raksasa karya girise kang samya umyat.
yaksa sara maruta pawana pana margana samirana lan warayang kanca banyu wisikan magulingan limo Wata Bocil iblis laknat padha gojekan wong titi ilang kelotun manik aja diwaku anyah. Sawetara nggonku pacapari sono madyaning margana satri kang lumaksane jentan purwang biyuh bagusi kaya diwa ndarat. Semandek kuwi tak takoni cara satriya teja sulaksana tejane wong kang anyar katon ngarep kang sedya mburi kang minangka tikas kaurian Bos ngaku buta widimu pating caliprat polahmu kaya manuk branjangan menawa sira tambuh marang aku balik ngendi dangkamu sapa pracekamu waduh lumuk sosor pasane ditakoni durung bloko njunjung dongko Nadyan aku buta ora mledak saka kayu watu aku buta kang isi kalung samir pangkatku mantri ordenas. Kaset ingkang sinuwun para buta sama karengku dadi kala banyak caloro aku. Kala banyak caloro. Ya Nadyan kuwi sapa? Satriya inggih kestuba kekasihku Raden Lesmana Widagdaya Raden Murdaka ya Sumitrat Maja. Wah! Kowe katanging Prabu Rama. Iya dasar kepara nyata iki ketemu mungsuh. Bangga panutut kowe Murdaka. Bangga sembatan nutut tikas pancing utawa manggamu. Mara jajalan kuwi bakal gendak sikara marang aku. Wani karo aku? Apa kang tak wedeni? Kaji gedhe dhuwur. Kurang gedhe mara enggal kemula mega kurang dhuwur anci ohal doko. Kaji suke japa mantra? Ora ana jamak ing satriya meguri marang bathanging raksasa. Hardawalipa. Dasar yaksa kapara sangka. To Pandhawa tata katiwisaya. Indriyaksa sara maruta pawana pana margana. Lena tanding karo aku kelakon candhak sapi pang kemuda kemurtuk balengmu kowe Gus.
bersikata nyamber walang trajaning satriya iki. Marana jiwa leganing atiku. Ya aja sumbar kepanet. Apa Kang Katon? Nipagi gaman dipatmo pamenganing beda. Lena pangenamu langka curiga mradalu sesme kowe, Gus. Takon mati dening aku, Mbah. Kancaku mati ada ya. Yaksa krura kakiri-kiri nyolir prapatwa abang kawelakar manguwuh mungsuhamin lawan
Anggur singonato Kati pagi narasa mbadok kok dalah Selawasi dadi kanca durung tawur gedis tetes daging stampel weruh-weruh wis ngledak raja satriya belakno patine kancaku Iki sapa Ditya kala pedhut segara Raden Lesmana belakno patine kancaku Nyaluk mati mara maju pomo tak upamake wong ketok-ketok pring wong anek sing lempeng lebengkong ditrajang mara maju ora ngerti kridaning buta aduh balang bedomo cerak saut sampir ya pundak nggo ngriok meduk wandamu Kedap tosma aku nyawang selendang biru
aja nglokro kaya sontoloyo yen ngono kowe kepacut tempe bungkil maemen Kendula kenduli mbok gede ono ece ora enak mbok mangun gutil sang saya dalu wararas ece ora enak melu kowe ra kepen mbok mangun gutil yahning talogo kaki langit membantang pas aja nglokro kaya son